Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam yang begitu indah, malam pula yang begitu damai. Semoga kita semua damai selalu, bahagia selalu, tenteram selalu, akan banyak rezeki pun, panjang yuswani pun, dan juga akan bahagia keluarga pun, dan juga tidak ketinggalan pula akan cepat lunas utang itu. Ngertekan utang itu seru, ngetarani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjal, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adada ma fi ilmika sholatan daimatan bidawamin mulkika amma ba'du. Qad qala Allah Ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dzkuru nikmatallahi 'alaikum idz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba ayyubsatalahu fi rizqihi wa yumsa'alahu fi asarihi fayasil rahim. Syahadatal kurama masyayikhinal aizah, kunjuk katur pepunden kita baik para alim dan para ulama, khususipun panjenenganipun Bapak Kiai Suyuti, panjenenganipun Bapak Kiai Ma'arif, panjenenganipun Bapak Kiai Habib Al-Had, panjenenganipun Bapak Kiai Mustaghfirin, panjenenganipun Bapak Kiai Awirin, angel-angel asmane iki. Panjenenganipun Bapak Kiai Haji Komareng. Lha sing paling penak ki Saipul. Lha sedanten pepunden kita ingkang dalu punika alhamdulillah sama rawuh. Muga-muga kita sami pikantuk barokah itu. Sehingga gesang wonten ing alam dunya punika pikantuk katentreman, selamat dunya lan akhirat itu. Baik juga pangemban pangbadipun projo, satriyanipun negari. Alhamdulillah pula niku khususipun Forkom Pincam Kecamatan Mungkit dan wabil khusus niki beliau Kamas Kapolsek. Niki nem niki kula menehi Kamas. Nek jenengan ibu-ibu kalih kula aja muni Pak lho, kula yo nom Dik Yai. Pak Dik tak tejang semua. Kamas Kapolsek hadir bersama anggota. Ingkang estunipun ugi Bapak Kepala Desa, Bapak Carik, segenap anggota BPD dan juga para linmas kasus RT RW, sahabat Bangser walaupun bangsernya mboten seragam. Konco-konco. Bagus. Estu ingkang tansah kita hormati. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Kukuban Jetak 1 ngoten nggih. Jetak niku dusun apa desa? Dusun. Nek desanipun
Oh mungkin injis mungkai yang mana sesepuh bini sepuh siang malam senantiasa memohon meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga anak cucu kita semua khususipun ingkang somo rawuh umum wonten ing cedhak mungkin Allah menakdirkan untuk menjadi anak cucu zuriyah yang solih dan solihah. Karena apa? Besar harapan orang tua, orang tiru, orang tua. Ini adalah sangat-sangat menginginkan agar anak cucu kita semua menjadi anak cucu yang solih dan solihah. Ini nama bodoh. Estu niku besar sekali harapan. Hingga wong Jawa riyen niku cok ngendika ngeten ya ora muga-muga direwangi nyambut gawe mangkat esuk Bali sore mangkat sore Bali wah kowe cekin nang kowe nginep niku rezeki dikumpulke nggih kadang neko kathah sithik niku arep nggo tinggalan anak nggih mboten. Mula muga-muga mandi dungane tiyang rumiyin do duwe anak anik anung putra mursid anandita tegese anak sing bisa mikul dhuwur mendem jero bisa bekti marang wong tuwa sakloron migunani tumrapi bangsa negara lan agama amin Allahumma. Tapi juga kita mengingat zaman yang semakin modern teknologi niku sakniki wah Masya Allah semakin menggila nggih mboten. Ini pengajian mawon niku yang hadir youtuber niku wis ngeri tapi pating cuantel. Karangan dia ini oke spiral tadi. Oh apa? Oh viral. Beda apa Bu? Spiral karo viral beda apa? Ana spiral apa to? Alah tak tedang saja. Ora sing dipasang nang ndi jare. Nang kene, nang kene. Anirung. Niki estu zaman yang semakin modern niku putra wayah awake dhewe niku wah masyaallah. Lare-lare saniki masyaallah. Ning jane nggih nuwun sewu mboten mung lare. Nggih piantun, menungso nggih mboten. Zaman saniki niku gedhe cilik tuwa enom lanang wedok sugih pangkat cacat melarat Joko Dudo perawan rondo niki bendina niku sore sing gawe dolanan mung HP nggih napa mboten nggih monggo mudah-mudahan dengan HP tersebut niki khususnya panjenengan semua bisa mengontrol dengan putra-putri panjenengan. Ngoten nggih. Gunakan HP tersebut untuk perkara-perkara yang bermaslahat. Ini mboten yang bermanfaat. Kandhani ojo nganti dodolanan HP malah gawe judi online. Ngeslot. Niku ki tenan. Niku ki larangan agama ya larangan negara. Iku mun asate. Ora ana wong sugih mergo judi dadi kere pirang. Nggih mboten. Mboten nonton wong sukses saka judi niku mboten nonton. Dadi bangkrut ya pirang. Judi niku sing sugih niku mung bandare mawon sing daerah kono-kono. Hati-hati, nggih mboten. Bahkan luar negeri ya mau jare ono nang Thailand. Niki dhewe ki ngguangi duit Indonesia dibuang ke luar negeri. Nggih mboten. Sementara tetangga kita, saudara kita yang bekerja di luar negeri, nggih mboten. Niku menginginkan agar uang-uang luar negeri masuk ke Indonesia, devisa negara. Aku sing nang negara Indonesia malah ngguangi duit maring luar negeri lewat judi online.
Tobat nggih Bu nggih. Temenan. Ora ana wis yakin, ora ana wong sugih mergo judi. Dadi melarat pirang-pirang. Ora ana meneh wong gletake wedang ora tawak iku ora ana. Malah tengar-tenger lurus sandale tok-tok. Wis ora karo-karuan wis ngono lah. Wis kadung kok ya. Atur ora tawake aja entar luweh-luweh. Ora ono. Anteni kok ya tenan. Malah nekem mundur ana wae. Bu. Wewe wedang werna loro itu tutupe werna loro selen. Iki lho tutupe iki. Iki ngene. Eli. Ora ono mana. Perkara sing kon padha ki ora ono. Kek tutupe teng wis selen. Ora ono. Wis ora magurus. Judi niku Bu, jawabane mung ngek, mung napa? Jajal dijawab. Judi. Mak ngek. Semoga-moga awak dhewe dadi wong sing iso ngindari, nggih Bu nggih. Nah, iki momong kelingan tak terus kisah ndamelah ndak lali. Dulu Bu. Dulu itu banyak orang yang bahagia, keluarga yang bahagia. Gini mboten? Dulu banyak keluarga yang sejahtera, yang damai, walau ekonominya itu pas. Gini mboten? Soalnya itu akeh keluarga berantakan gara-gara kowe niku tenan. Kalau kula niku gajal, kemutan mbok niku kula niku nalika bapak kula kisah juk wangsul ngaten niku ta Bu. Niku mbok niku wah wis jane toto tenanan niku. Wis cukuke wedan, jangan siapake. Utawa sego centongake, gletake nang ngarepe, kon dahar tunggoni. Niku bojo jaman biyen. Wong wadon jaman biyen. Sakniki blas. Sing lanang bali nyambut gawe nyekek luweh ora luweh. Mbadhok luweh ora luweh. Malah ana sing ditinggal titokan bareng. Ana ora Bu? Sing tukang titokan ana ora? Wonge ya teko. Loro. Wedok nang panggung. Lah. Menungsane jebul nang pinggir kiai. Urip meneh. Ya Allah. Wis ora karo-karuan muni kok. Ayo padha ketuane. Ora. Ora karo-karuan. Mula kula cok ngomong ana wong wedok jaman saiki kok gelem njukuke sego jangan sing lanang kon dahar tunggone bendina kuwi ora menungso. Widodari. Aku banget kok. Bohong. Lah nek niku ngoten belum seberapa. Nggih mboten? Tapi yang paling mengerikan iki lho, iki kudu dimirengake, guys. Mosok wong wedok wis duwe bojo lho. Bojone nyambut gawe bengi aku statusnya malam ini aku sendiri, guys. Lha kode perselingkuhan lho. Akhirnya kaduse komen tak patiri po. Erwin yo melu-melu. Aman ora? Ya ini ya komen kok, Sherlock. Ngawur wae. Yo enggak cah soleh. Tenan ra. Ayo nek aman ya kepiye. Inilah manusia. Maka mudah-mudahan tentang HP saged dipun gunakaken sing sae nggih Bu nggih. Oke, sesepuh Epini sepuh yang tansah kita memuliakan dan juga panitia penyelenggara. Nah, niki pengajian dalam rangka napa to Bu? Oh, halal bihalal dan pembukaan pengajian malam Kamis Al-Istiqamah Desa Ongkes. Yang mana segenap panitia malam hari ini tentu sudah didukung penuh sepenuh-penuhnya oleh masyarakat Jeddah 1. Semoga
amal baiknya ini diterima Allah Subhanahu wa taala. Telah memberikan fasilitas untuk pengajian nggih Bu nggih. Wis jereng karpet, bisa do selonjor. Wah. Sikile kek mongko ora nganggo kaos kaki. Tungkae jeplok-jeplok. Ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Terima kasih atas penjeplokannya. Itu dengan happy ya, setelah happy ya. Dengan iringan doa jazakumullah ahsanal jazaan katsira. Amin Allahumma. Bapak Ibu yang dirahmati Allah jamaah, malam hari ini kula ki ternyata teng panggung kok mboten piyambakan Bu. Iki kali kanca-kanca qasidah modern saking Serumbung niki lho Ajiwa, dan juga menghadirkan dua bidadari niki saking Kayangan Dandang Manguri. Aika dia panane Turko. Niki estu istimewa estu niki suwantene buah. Juara 1. Ada 2 ekor artis. 2 biji. Udah buah. Ada 2 artis yang mana istimewa ini juara 1. Lomba lari dari kenyataan hidup. Kejar Pak Kiai marah. Pokoknya jajak orang lepek kaki wong. Liu. Dan juga orang dan juga kowe ra semangat. Salah caranya. Mobil kok rondo. Meneng dobleh. Ora senengane mung arep godho wong ora cah saleh kok. HP-ne kok ora kena dibuka-buka. Ora. Ojo kencang. Ini matur nuwun nggih para Mbak Hajah nggih. Niki alhamdulillah berkait jenengan sampun hajah. Ning hajah duduk. Deprok. Sarung kok ya. Hajah duduk. Didukung pula rekan kita dari kru audio sound system dan para zikir. Ngoten nggih. Niki amit sewu bagi para nabi netizen nggih Bu nggih. Nek komen yo sing hati-hati lah. Sadar saya sendiri niku nyuwun sewu Bu. Kula niku jane nek kan ngaji pun payah. Wong kula niki mboten bangsa ngalim meneh kok ulama niku babar jelas. Cara ngalim niku mungkin malah ngalimpekake. Apa meneh kok kiai niku cara kiai mung kiai karo kiyu-kiyu. Maka malam hari ini wis pokoke dedongengan nggih Bu nggih. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, oke berbicara tentang halal bihalal langsung mboten jelas. Wong ngomong niku nek mboten dipas iki kalih temane cok jelas. Kalau kita berbicara tentang halal bihalal ini memang satu-satunya budaya yang sudah berkembang pesat di negara kita, Kesatuan Indonesia. Ini mung nang Indonesia lho bojo lalu. Tenang. Mula budaya negara kita Indonesia ini satu-satunya budaya yang bisa membuat manusia ini berkumpul, tertawa bersama, ya toh? Dan juga bercanda bersama. Wes pokoke cemerlang Indonesia itu. Muga-muga kita senantiasa memohon kepada Allah agar negara kita Indonesia ya Allah tetap diberikan kedamaian, tentram, bahagia. Allahumma tenang iki. Kuatah negara sing ora kenal karo halal bihalal. Israel iki babar blas. Mulane mung perang. Temen Palestina ya ora patek. Iran apa meneh kae sing dipimpil jurnal bebek ya biasa. Ana mung arep perang ngerahi kancane Pak. Temenan. Alhamdulillah awak dhewe niku urip nang Indonesia. Maka Allah yarham Simbah Ki Hasyim Asy'ari dulu pernah ngendikake hubbul waton minal iman, cinte tanah air kita
itu sebagian dari iman kita. Ya teh, ya oke teh. Ya Bu ya. Jadi cinta daripada tanah air kita, cinta tanah air itu sebagian daripada iman kita, sebagian dari iman kita, iman kepada Rabbnya. Alhamdulillah. Mula deling-eling wong Indonesia ya kudu seneng karo negarane Indonesia. Gini mboten? Khususnya wong Jawa Tengah ya kudu seneng karo wong Jawa. Niki temenan, apalagi Mungkit, Magelang Mungkit ya kudu seneng karo kabupatene kecamatan. Niku tenan. Akhir-akhir ini kadang ngono lho. Wong urip nang alam dunya, urip nang Indonesia ora patek seneng karo negarane. Iki yo maksude pripun gajah? Gini mboten? Urip nang Indonesia ora seneng karo pemimpin. Yo bila mana pemimpin-pemimpin kita niku memang salah, yuk bersama-sama minimal awak dhewe iki ndongaake. Nggih mboten? Kula didongake tenan Bu. Ya Allah, sareng kok. Mudah-mudahan pemimpin-pemimpin kita khususnya negara Indonesia dari tingkat RT sampai presiden, tetapkan mereka ya Rob untuk menjadi pemimpin arsalah ambiya zawil fatonah bisidqi wa tablighi wal amanah. Allahumma tenan. Karena apa? Nek pemimpinnya gue temenan amanah, sidik amanah tabligh fatonah, maka negara akan semakin jaya. Allahumma. Nek pemimpinnya wis do ngapusi ra karu-karuan yo ngeri nggih nggih. Ngeri lho. Kadang kula niku nek ndelokke negara liya nggih cok iri. Nggih ta mboten? Iri niku kalau kita berbicara negara liya lho nggih. Mboten teges kita niku mengkritik pejabat enggak, tapi irilah. Ngoten lho. Kaya winginane niku lak wonten musim nuwun sewu perang to Bu. Iran niku wah jebulane kok rodalnya ya istimewa. Pejet saka Iran niku jet ngoten niku. Diarahke teng Israil. Ngoten lah niku Israel. Niku kan ceritane nek delok peta niku lak mlumpat 3 negara napa kali negara kan. Niku iso titis niku. Pejet mboten ning puluhan lho niku lho, atusan lho. Pejet jeleng to. Ya ora setan goblok. Maget-maget aku. Tak tegak sian. Tak santet. Wong iki nadong kok jeblok lho. Lah kuwi ora pas kuwi. Kuwi jeblok nang dhuwur kuwi. Wong wah. Wah. Ora lucu lah, ora lucu. Ah nang ngene ora lucu, nek ora lucu. Ora lucu ya, Dik. Kok coba. Iya teh, tante. Ora lucu. Mbah tenang iki. Wong saka Iran tekan Israel kok gawe resor tengah kok jeblok lho. Niku ler tekan Israil tepat. Langsung lah nggon dhewe niku kadang-kadang cok ora pas nggih. Contoh kaya bantuan BLT. Lah toh niku lak mau nglumpat RT kok iso meleset. Tiang tenan. Ora tepat sasaran jenengan. Sing donge nampa malah ora nampa. Sing donge ora nampa malah nampa. Kepiye teki? Wis kelira-keliru lah anane. Muga-muga niki lah berita-berita sing ora pas. Muga-muga Allah ki nglurusake. Allahumma. Kula nek ndelok berita saniki nggih mumet e. Temenan adanya MBG. Bendina do nyembelih sapi barang niku 9.000 sapi setiap hari iki yo MBG ngendi wae yo yo. Ning pancen do nyembelih sapi ning Royco maksudnya ngoten. Royco. Maaf Jenderal. Maaf. Sing disembelih Royco. Ora sapi. Royco nyen nggih. Menan kok anak kula urung tau oleh wak sapi ya. Royco pancen iya. Ning kan gambar sapi ya bener nek ora ngapusi. Pun ramang rembekah. Oke.
tekan kono iki kepiye to iki? Kacau. Bapak Ibu. Piye ta yuk? Oke, kita berbicara halal bihalal halal bihalal ini memang erat hubungan dengan kesalahan-kesalahan kita. Nggih mboten? Yo iya Bu. Yo iyalah. Iya toh? Karena apa? Kita itu manusia. Yang mana manusia ini adalah makhluk zoziza. Ngerti miminya nguraupnya. Kami itu tengah limo kami. Ini gue cewek ya. Ayo kita temenan nggih Bu nggih. Karena manusia itu penuh dengan salah dan dosa. Mula nek wong Jawa to Mas, ndakoke manusa iki kena cetha menusa. Apa? Menus. Kakean dosa ning ora rum. Yo nek sing sok nglaporke nyembelih sapi 90 barang kuwi dosa apa ora kira-kira? Ya dosa wong kasih bathuke menus-menus niku wonge kok. Maaf Pak Presiden. Ini kita bahaya. Maafkanlah gitu. Lah nggih to, mula manusa ki pancen menus-menus kakean dosa ning ora rum mangsa. Ngono lho Bu. Maka dengan adanya halal bihalal budaya kita Indonesia, berarti wong Jawa niku istu Pak. Wong Jawa niku ngilmu lantik. Kula cok matur ngeten. Urip teng alam donya niku angger Arab digarap, Jawa digawa, insyaallah uripe selamat. Allahumma eling-eling nggih, Arab digarap, Jawane digawa. Niku hanya wong Jawa sing bisa tafsir ngoten niku. Contoh kita tahu, tatkala bulan suci Ramadan, Rasulullah bersabda, "Mangkoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Yang artinya, barang siapa di dalam bulan suci Ramadan beribadah, eling-eling nanggon bulan suci Ramadan ae ibadah awan poso. Bukono kuwi awan poso ora mokal-mokel. Bengi traweh, nggih mboten? Syukur gelem tadarus Al-Qur'an maka ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Lah, ngendikane dawuh Rasulullah yang itu, yang sing nembe niki, ini dosa yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho Bu. Lah wong Jawa rumangsa nek dosane dhewe ora mung karo Allah ning karo sepadha-padha menungso. Mula njuk nganake halal bi halal. Ngoten nggih Bu nggih. Yo mbok menawa ya ora mung menawa dosane dhewe kathah karo Gusti Allah. Malam hari ini khususnya jedak niki beristighfar terlebih dahulu nggih Bu nggih. Yo istighfar terus. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni ngamalan sholihan ngamalan makbulan. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan amalan makbulan. Astaghfirullah
Rabbal baraya. Sobi sing semangat Bu. Astagfirullah minal khataya. Sirri al-Munafiya wa wafiqi amalan salihah amalan maqbulah. Indra ya Rob, hamba memohon ampunanmu ya Allah atas segala dosa-dosa hamba yang senantiasa berbuat. Amin. Ya Allah, sadar hamba bukan ahli surga, namun hamba tak kuat sakitnya api neraka. Ya Allah, sadar hamba bukan ahli surga, namun hamba tak mampu panasnya api neraka. Hamba memohon ya Rabb untuk ampunannya. Hamba meminta segenap rahmatnya. Sarang Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal awas Sirri al-Munafiya wa wafiqi amalan salihah amalan maqbulah. intro satu kali lagi ya Rob. Hamba sadar bahwa hambamu banyak dosa, hambamu banyak kekurangan. Ampunilah ya Allah. Ya Allah, hamba sadar setiap hari umur hamba hanya bertambah dengan dosa-dosa. Ya Allah, hamba sadar setiap waktu umur hamba hanya berlindang dengan dosa-dosa. Hamba bersyukur ya Rabb, memohon ampunannya. Hamba bersujud ya Rabb, mohon ridhonya. Cetak beristighfar. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi sirri al-Munafiya wa wafiqi amalan salihah amalan maqbulah. Paling kopi kok gelas cilik, sedot sepisan garek ampase. Matur nuwun Mas Abu. Guyon. Bu. Oke, kita sadar bahwa kita adalah manusia yang mana banyak dosa, banyak luput. Nggih mboten? Mula dogai istighfar itu. Tenan. Masa lalu kita banyak dengan dosa. Nggih mboten? Wong dosa niku kathah haji rong rampung jek lunga ya dosa. Mlaku luwih mburi panggung utuk-utuk dosa. Pindah. Mulai jan kopen temen lagi. Mbok ya luwih pindah rono ya. Ora dosa wong pindah. Injis. Iki lak delok saka kono biyen kok sing saka kene bagus ya.
Yuk kurang marem tak sing kono gajal kok piye. Ya tetep jos kok ya. Sengit aku gedhi. Dosane kathah nggih. Apalagi masa lalu kita niku ketoke awak dhewe kathah dosa. Nggih toh? Ini iku oke. Kalau kita melihat malam hari ini ngoten Pak. Semuanya the best of the best. Temenan lho. Iki wong lanang ya kaya-kaya dolan di dosa kuwi Mas. Wah, darani pecinan, batian, seragam. Wong lanang kok yang rembug seragam. Lanangan apa? Ora apa-apa. Nah, biasanya sok seragam kan ibu-ibu. Ning temenan bapak-bapak ya seragam yang gaya ya. Nggih ta mboten? Kaya-kaya ora duwe dosa bajingan, batian, sarungan, pengajian, utut. Wah, kaya ning wong lanang nggih kathah dosane nggih Bu nggih. Temenan jenengane ajeng preso. Pokoke dalu niki kula ajeng los temenan. Ning ora dol gemblung. Los tok. Oke, kita fair lah. Mungkin ini dongeng kok nggih Bu nggih. Nuwun sewu lho. Kalau kita mau fair, wong lanang itu jujur banyak dosanya. Yang sering dilakukan oleh kaum laki-laki. Kula bojo jenengan padha Bu. Apa? Wong lanang iki nek kon ngilangi goroh karo sing wadon angel. Niku kata-kata itu. Ngasih ana lagu barang niku to. Oke tulodo wong sencitra urip rekoso. Mula wong cetak lha iya wong lanang rungokno aja cok seneng citra lamun siram citra marang karo mongko urip rekoso mbok ya sing sadar sing nrimo urip aja nikah ono temenan sing paling sederhana niku Bu nek ditakoni sing wadon Mas apa duwe duit kok blas jual duit wae kena sego bodo warna-warna malah wingi genah kaya jeplak anake halal bihalal do urungan jarep nggo bayar Saiful kiyaine sing gawe gara-gara Saiful iki ya jare mrene gara-gara Saiful padahal Saiful nek diundang ya ora lah bangsa ngono ki ora patek ngarep-arep cah gleleng padake cah pipis wah cah kandel tenan Bu acara upama kok kon ndongeng kon ngaji kok arep-arep kaya ngono ketek saru ya temenan kok gedebus yakin iki wong sing tenan iki alah gedebus temenan bisa ning kan luwih saru nek sundang blas ora ya to ya kuwi lah mau lah gedebus temenan ya wis ora duwe duit wae lemone ra duwe duit lho begitu metu tekan pertelon iki dilalah nang pertelon mrikone kok dilahke kepethuk karo Sri Randani selamat ngono ya jame ayam nang mudi lah ya astagfirullah kuwi temenan lho ngeri lho ya ning ngene lho Bu wong lanang ki jane lecok nuwun sewu lho njelmeke duit nggo 50 nggo 100 niku jujur lho kuwi jenengane asline duit lanang alah cerewet lho rungokno sik aja dadi ngeten Bu wong lanang niku nek sing seneng ngrokok kaya kula ngeten iki niki jujur nek nang kalang kumpul kepethuk kanca niki kok ora nggawa rokok niku jan yakin Bu kaya kethek gebedil tenan ya celila celili tawane kancane yo nek rokok aku kek ora kek ra duwe maksudku wis leren kok ora penak
padahal ora gablek. Kuwi tenan. Kuwi jane mung ngono kuwi. Krana apa wong lanang ki sadar. Ngono lho. Duit sepiro-piro niku anggo mlebu nganggon wong wedok, nganggon bojone ku arep metu angel. Lho kadang iso nganggo fotokopi KTP barang e. Surat keterangan tidak mampu tak tembak. Mulane kuwi dening eling. Ngono lho. Nek sing lanang ki klitih jan kek ora nyekel ke to yu. Kok jenengan iki duwe cekelan kok kirane ben cukup. Takoni napa to Mas? Sida kumpulan RT po? Ya sida. Padha mangkat. Urung sik ngene kancane. Duwe dhuwit butuh rokok ora. Tawani. Kuning sing iso ngono kuwi wis sakmene iki lho. Sedemikian banyaknya perempuan yang hadir belas ngomong. Belas kan. Ayo jujur lah. Wong kadang sing lanang patuk wae langsung dipaidu kok. Nah. Lereng. Wong udat-udut wae. Nah. Mbok yo iman awake ngono lho. Nah. Iku nang gawe jajan anake leren ning rokok, lamang ngukoni rokok. Ajal. Wis ngono kuwi padahal nuwun sewu lho. Wong kuwi watuk niku urung mesti gara-gara saka rokok. Ora hehe tenan. Ora hehe sanet meteng jaman kulo. Iki mungsuh iki ngono kae. Wah temenan lah, mbah-mbah ya luweh kok meteng, Pak. Luweh kok ibu-ibu asale meteng ya. Aja leboni khotam bayi. Malah baik nyoh sanet nyoh. Ngawur wae Mbak Uti. Nyoh beneran. Lara aku tadi ketemu karo wong jetake. Musim. Temenan gini wae. Kula cok matur ngeten Bu. Ayo awak dhewe niku urip nang alam dunya ya saling menghargai. Nggih mboten? Wong niku watuk dereng mesti krana rokok. Tenan Bu, wedhus ora tau ngrokok ya watuk. Ora seman cerewet. Temenan kok ya. Ya tak dongengi. Pun niki rilek nggih. Niki dongengan sing rilek nggih. Niki cara tekan jam 3 apa-apa to? Oh ya ora apa-apa, kok sampeyan turu kabeh. Ya ini sing dobleh dhewe. Tak dongengi Bu. Biyen niku wonten napa ya? Cara bahasane ya preman ki tengik. So bajingan tengik dicekel karo raja telu niku dipenjara kabeh ning le penjara ringan mung kawan dosa sinten ning preman telu niki Bu niki rungokno ning mireng niku kesenengane dhewe-dhewe ana sing senengane mung medokan ana sing senengane mabuk ngrokok lah gelem dipenjara ning sing senengane mabuk ya kudu diwehi minuman tenan karo raja niku tenan dibutuhi Bu. Lepoke penjara 40 dina duwe minuman 10 drim. Ayo genah seneng mabuk kok yo kan 40 dina yo. Aneh sak drime entek 3 dina ya to. Wis 10 drim. Sing seneng wedokan nggih. Lebokke penjara goleki wedokan niku 10. Ngeten-ngeten iki 10. Wah, galak-galak ngene iki. Walah. Ngeri lho. Wah. Wali sih dadi sepidol. Itu ya ditambahi ora ketambuh wulu kirek. Wulune Pak Kiai tegang ngono. Iya. Galak-galak ngeten iki 10 gajah bayang. Leboke ngesel. Campur iku lanang iku. Nah sing setunggal paringi rokok niku lho 10 bungkus. Singkat cerita 40 dina ditokke sing tukang mabuk keser-keser mati Bu. Ngombe 10 bulan lho. Mati wis. Lho temenan lho. Wah temenan. Lah sing 10 sing siji meneh sing dieli wedokan 10.
Wah yo keser-keser. Ngasih pejot barang yo. Astagfirullah. Loh, ngene iki. Galak-galak. Wasa dina kudu ping pindho berarti kan 20 galak. Wangi keser-keser ku. Oke kowe luweren kon ladeni kene luweren. Waduh eneng-eneng sekali. Ngurayakan. Ngasih pejot. Ya monggo nggih kukune nggih dawa-dawa ngene iki. Muge mecet ya. Wah, ngeri ya. Wis mati. Lah sing tukang ngerokok niku metu kok sihat bejan. Lah niku pulon 1000 lho. Ditakon, "Kok kowe sehat?" Ora sehat kepriye? Wong kowe rokok ora norekku. Lucune pol. Wis asrane. Anyar iki. Iki muga-muga maksude kula ke ngene lho yu. Sing lanang ya diperhatekake. Ngoten nggih. Men ora dadi wong tukang usi. Cocok mboten? Mula wong lanang akeh dosane Kang. Temenan ora main-main lho. Ngoten? Lah nek wong wedok ana dosane ora dik ibu. Wah! Kok takon gembrubu. Nek wong wedok wah iya. Aku wah. Ngeri mbah iki. Nek wong wadon tambah wah. Arep ngaji lho. Jilbab kok keser-keser. Klambine gamis mbah iki nggih. Liyu. Gawane tas cilik eleh. Lah niki Mbak Uti presane niki. Niki nek ngadeg ngoten klambine lak kaya ketemu jok prasmanan. Inji, selawatipun apa? Serap penjajah, Inji. Masa klambine metu tis bae barang. Kaya biksu tong sama gaya. Waduh. Kaya biksu tam nih. Sanjay. Mau loro kitab suci, Bang? Ngawur lho. Kok Sunggoko enggak kencang iki. Nek bener aku nek karo Sunggoko kencang. Aja kualat tenan. Wis ora caturang. Mateni kuwi nek jai guyon kok karo aku kok mesti bales iki luwih kejam. Ana bisu tong kan apik, mosok Sunggoko kecek lho. Nalaran mungkin mbok yo mikir ngono lho. Oh, wis ora kagum. Ya nek aku kena tak ngantel aku. Mbak seneng ya. Oh Mas Yai, di nganu wae, graut wae. Oke. Niki temenan lho. Oh wadone presane pengajian mriko-mriki nggih mboten. Nggih apik le ngaji mriko-mriki nggih jos. Ane kadang ngaji ora ono rene. Jilbab keser-keser klambine gamis. Ane karo sing lanang galake kok kethek angkrem. Dosa yo. Ayo jujur. Wonten mboten wong wadon sing cok galak karo sing lanang ana ora? Senengane maido karo sing lanang ana ora? Ya pirang-pirang kok presane sing lanang do pucet-pucet ngono kae. Pemene sing seragam bladike kae. Ya pucet kabeh lho kae lho. Sabar kan, sabar. Lho ingon-ingon sabar. Kandanane men apik. Aja cok galak-galak ngene nggih. Temenan manuk galak kuwi cucuke kuning, sing wadon galak, sing lanang kering ngono lho. Wong senengane cok ora imbang. Wong kadang-kadang wong wadon nek ngomong nyuwun sewu ya apik ning ki maknane kan jero. Urip seprono semeneng jicak. Mung tambah anak tok. Nah, mulai kok ngono kuwi. Aku jane seneng karo sampean dene gara-gara mae karo pake. Ora mun aku wis dadi bojo tentara. Waduh. Tentara karnaval. Ya Mbah Uti. Aku ki men pacar polisi, polisi ini tidur ya pirang-pirang kae. Tekan ratan gede junggal, jegul.
Ora tanggul sisan wae ngopo dalane. Dalan kok sirip jengkul, sirip jengkul. Iki jane dalan apa tanggul? Nalare ora cetha. Ning nggih biar pelan-pelan kok nggih. Wong kadang saene nek gur tulisi tok pelan-pelan Mas, ngono iki dorang buku kok ya sampe ngono kae. Nek perlu malah di nganu wae Mas, ternyata dene blumbang wae apik malahan. Apik ke paculi sisan. Mangkel ke nyong sarep-sarep kowe lah. Wis. Kacetho. Ya ngono kuwi lho kadang-kadang wong lanang ya ora iso nyuwara apa-apa gajah. Mulane nuwun sewu nek ngendika nggih sing ati tingkah laku pengendikan itu disinkronke. Ndelok suasana, ngono lho Bu. Mosok sing lanang nyambut gawe keringet ngasih kena diperes gajah. Lambung wer pedhot-pedhoto. Lah kok sing wadon gawane dandan gluwing kacamata ireng minggat senam gajah. Ora dosa ngono kuwi. Mbok nalar iki do dienggo. Ora. Yes. Hasil lanang gak nyambut gawe waktunya malah 1 2 3 4 1. Wah musik ora dadi ya. Slamedian. Tuwa-tuwa ndadak legingan barang. Mbok ya wis to Mbah. Lho nuwun sewu lho. Senajan legingane nek wis sepuh tetep eprek. Wis ah nyemesake Mbah Uti. Lara wetenge Mbah Uti. Ame cewek ya Mbah Uti. Lah nek enom ngono kan ya to. Disawangi rada ono vitamine ngono lho. Lah nek tuwa ki mengandung formalin. Ambune balsem, GPU, gaweane senam. Esuk-esuk jualan-jualan, lari-lari. Padune le arep jajan soto men enak. Kamu arep badok. Wis mudah-mudahan kita akan bahagia ya Bu. Dangdutan ra apa-apa ya Bu ya. Iyalah wong uripe paling penting syukur lho ya. Oh niki poine. Urip ki do kae syukure sitikno ngangkluwe mongko arep tentrem keluar gane Allahumma kula ambali Mbah Uti urip kuwi do ana syukure sitikno ngangkluwe bakal tentrem atine cocok dawuh pangerane pundi la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Sapa sing gelem syukur mongko bakal ditambah nikmate. Allahumma nek awak dhewe ora gelem nyukuri nikmate Allah inna azabi lasadid. Siksane Allah sing bakal diparingke dhateng kita sami. Nah niki saderenge dangdute kula mulai Bu. Sebab niku dalu niki ora ngaji ndongeng lah. Paling penting Mbah Uti bungah aku seneng aku. Tenan lho semprono-semprene ra iso guyu kok. Kae wong lanang barange saraf stroke ringan barang kae. Wong ora semangenes Kang, urip itu masih bahagia. Hidupil slow kayak di pulau, santai kayak di pantai. Ngono urip kok ngenes temen. Niki lho bahayane wong sing ora gelem syukur Bu. Ana hadis kutsine Mbah Uti. Pripun ngendikane Kanjeng Rasulullah niku liwat hadis kutsine Allah dawuh ngeten. Man sapane wong bahasa pondok. Lam yardo kang ora rido sapa man. Walam yasbir ngala qodoi ing atase kodok qadar ingsun Allah. Ora rido karo kodok qadari Allah. Walam yasbir lan ora gelem sabar sapa man ngala balai ing atase balak coba ning sun Allah niku ngeri Bu terusane napa fal yal kamis lunga wae kono ngono lho robban siwaya luru pangeran sakliyane ingsun Allah ora tobat kon minggat kon luru pangeran sakliyane Gusti yo sapa pangeran Diponegoro wis ora ketemu kok ya. Mulane napa mawon ketuka disyukuri alhamdulillah.
aku kasih sebuah lagu buat yang ada di Serambi Masjid. Wah, ayangku. Nah, sing kene kan mungsuh ya ini. Sampai aja menjemputku. Bahagia ngaji sambil jam-jam. Ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Jawab, nek saya nggih, nek iki mesti kurang paseh ngapunten, niki lembir mawon lebar dados alumni saking pondok, jadi medal pondok pesantren iki. Ning pondok bersalin. Ayo santri, santriwati. Hingga ora ketang keliru-keliru apa-apa lah saiki. Iya, wong guna biasane kena sallallahu alaihi Muhammad. Pendangdutan yo kiai dibalekan yo. Yo santri. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu. Alhamdulillah. Ya lumayan lah. Bidodari ini kalau wis ora apa-apa lah. Elek-elekan ngono pecet-pecet. Nah, swarga. Ya terus ki lho, iki ra gelem kok mlebu swarga. Menang terus karep. Ya lu melu Mas Kiai kok nalarmu ki lho. Ora melu Mas Kiai, melu sapa? Melu tukang ngorjen kae. Cetha kae brangkang nang neraka jahanam. Kacau gitu. Dan ayo. Kita tekel. Mesti rasane gembira ya. Iso duet karo Mas Yai mesti rasane wah kaya setahun ratus iki kowe suci. Dan menjadi setan menyenang. Ya wis tak toko soto wis sampai 50 wis ora apa-apa lah. Men bangkrut ya ini kere pisan. Yo. Dan menjadi bidadari cintamu. Marilah wajahnya, wasyabana, waqalibna, wasyabana, waqalibna, tapi api langsung luruh ngeluyuh kabeh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Wah, gue romantis lho, krungu suara niki ini langsung ser ora kok nahan ser. Muga-muga maksud kula dangdutan iki masyarakat jedak paringono bahagia. Keluargane tetep tentrem, Allahumma. Wis ngono kuwi wong urip kuwi mung sawangsi nawang. Cocok mboten? Aja duwe pikiran. Kula kadang cok ngomong karo kanca-kanca niki, aja duwe pikiran. Nek kedipek wong sing bahagia nuwun sewu lho, sing sugih mlegedu usahane rono rene, uripmu arep happy bahagia dereng mesti nggih Bu nggih. Urung mesti upama uripe nuwun sewu sing lanang sugih mlegedu usahane rono rene ane nek stres lanang bengi diamuk terus kowe lambene sik jeder-jeder kae esuk ge mongko arep rebananan apa ora ya Badrudin tetep ora bahagia gitu Bu. Mulane kula cok sering ngomong urip kuwi sawangsi. Lah wong sing bahagia ki sing kaya ngopo?
sakwise halal bihalal mampu bersyukur ngono lho. Nek kula niku cok biyen ngendi napa ngrungokake ngendikane para pepunden Mbah Yai riyen. Urip ki penting iso dahar, iso munjuk, awake sehat wis pirang-pirang rahmate Gusti Allah. Adapun liya-liyane iki kanugrahan. Ngono lho. Aja njuk mikir krana seprene mung tambah anak tok lah. Ya nek kabar ki lho, Bu, kabar nggih. Ning niki kabar entah betul atau tidak atau hoax atau tidak ora ngerti. Wong wadon iki nek legan njuk kesih nom tapi niki legan tur enom. Iku nek kabare nek kepengin bahagia, kepengin happy niku malah nek diwayuh kiai kabare niku lho. Mune remuk-remuk remuk-remuk ya bahagia lah. Bahagia acur. Mulane kula kok matur pun hidup banyaklah bersyukur alhamdulillah. Nggih napa mboten? Ngeten Bu. Atine awak dhewe niku nek nuwun sewu. Wis kulino kanggo gawe syukur niku napa mawon dadi seneng. Tanggane seneng, atine teko melu seneng dilalah niku Bu. Nggih napa mboten? Tanggane bahagia, atine melu bahagia. Ning nek atine jenengan wis ora tau nggo syukur, jenengan wis adoh karo pangerane, tanggane seneng, atine lara. Ora hehehe Bu. Lho temenan kok. Wong tanggane iki padahal iki sedulure lho. Gawe napa saya ngrehab omah niku sing ngarepan ngeten iki to, wong arep boten direhab, dicet-cet. Lha ngomong-ngomong ki ramang do gumun. Kekele dandane omah kekele adol warisane sing wadon ngono wajar. Mbok yo luwih adol sing wadon yo luwih, garong yo luwih. Cerewetang. Wong nek lara atine lak ngono kuwi. Mula wong niku ora penting iri karo sudahe tangga niku mboten penting, nggih mboten. Aja pisan-pisan ning kadang cok wonten mboten ngoten niku. Allah, drengki karo mulyane sedulur wonten mboten. Wonge ya teka. Nah, toh, klambine bathik iki teka. Ora semang lunga kan, ngono wae. Kok ndak arep lunga barang, kok rumangsa. Niki awake dhewe ngono lho. Kula ayo balu niki dengan adanya halal bihalal sesudahnya memohon ampunan lahir dan batin, guys. Iya dah, kayak fotone kae. Sing saka kadang pangore ya. Mohon maaf, guys. Ora mung ngono-ngono tok. Atine ya ditata. Ngene mboten? Sucikan diri, sucikan hati. Lah nek mung sucikan diri gampang. Wong gresik-resik awak bahasane. Ambok cah loro iki glopotan ngene nang sawah nek kon gresik lho iso. Kopiok nang nggon kalen gitu. Cegurke kualen kopiok sing nemen ringso. Lebare kosoke nganggo alang-alang apa-apane. Resik dintas channel iki. Ya emangnya pedet-pedet iki mangkel. Kosok ya grek-grek. Wis mikir. Nek mensucikan hati arep pripun gajal. Nggih mboten. Mulai semoga-moga setelah kita bulan Syawal sudah juga mau meninggalkan kita. Yuk saniki sing paling pokok nata ati riyen. Ngoten nggih. Temenan Bu. Wis ati ditata, keluargane insyaallah bahagia. Allah fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam diri manusia ada gumpalan darah. Tatkala gumpalan darah itu baik akan menjadi baik. Allahumma. Tapi tatkala gumpalan darah itu rusak akan menjadi rusak. Fa innahu qalbun, sesungguhnya hati. Allahumma. Kula cetak niki tergantung. Wis apik kaya ngene, wis rukun kaya ngene, dhewek atine do ditata. Ngoten lho. Men kerukunan iso lestari. Allahumma. Zaman saniki cok ngeri Bu. Padha agamane, beda organisasi, kadang ora rukun. Lah ngeri toh. Kita harus paham Islam adalah agama terbesar mayoritas di negara Indonesia. Dan kita paham pula organisasi ini ya werna ana NU, ana Muhammad
Iya, ana Islam Kejawen, ana jare Darmo Gandul. Ana Bu, malah saiki jare ana anyaran iki Ganduli Darmo bareng. Wis ora genah. Wis ning jujur Bu. Wis pokoke anggere Indonesia iki adanya kita orang NU dan orang Muhammadiyah itu saling sinergi dan saling bersatu, negara akan semakin damai. Allahumma wis to tenan wong iki mung kakang ngaji kok ya. Nggih mboten. Mula nalika salat subuh ana sing nganggo kunut ya alhamdulillah. Kowe awak dhewe kunut. Kula nggih kunut Bu. Wong ya arep kaya ngapa ya awak dhewe tetep nderek-nderek ngoten niku. Ana sing ora kunut ora apa-apa ngono lho. Paham mboten? Niku ki sunah. Ngono? Salat subuh nganggo kunut ya apik, ora nganggo kunut ya apik. Sing ora apik sing ora tau subuhan. Ki mbok rungokno ngono lho ya. Sing ngaji klithah-klithih rono rene ya apik. Sing jagong ya apik. Sebab nek ora rono kok malah nguyuh nang ngono ora apik. Mangkel aku rasane rembang kayu iki lega pisan yo. Lah niki temenan. Mula urip nang alam donya ki teko sing rukun nggih Bu nggih. Kerukunan dijaga. Deipun dalem. Lah bisane rukun pripun? Balek atine sing do ditandani. Nggih mboten? Sing ora seneng tahlil, umpama undangan tahlil teko rawuh. Ora semang muni ora apa-apa. A1 bali ora-orane ora nggo berkat. Sing seneng tahlil teruske, nek kubur teruske, ngoten nggih Bu nggih. Atene ditata ora semangkiri ganti karo sugih tangga. Wong nek pancen takdir sugih, suket godhong rewangi, takdir kiri suket godhong gregeti. Kula asring lho Bu ngomong niki teng pundi-pundi. Ah tenan Bu, wong nek takdir sugih, mbok mung nganggur. Nah nika sing jejer lampun kok. Niki nek ora salah nika wit kelor niku. Niku sae lho Bu, tanduran sae lho Bu. Bahkan daunnya sebenarnya nika bisa dikonsumsi. Tenan dibening gak leres gitu nggih. Apalagi untuk ibu-ibu yang sedang menyusui. Wah, niku nek gelem dahar beningan nika, wah insyaallah lho asine iso bludak-bludak. Wah. Sing lanang barang melu ngombe. Temenan yuk menesan jengat awakah lantenan ane karo takdir kere nandur gandul gitu lomot nggih mboten nandur lombok ya malah kriting patek disemprot esuk tekan sore patek men ilang malah kesasar rondap entek nika apik nika tanduran kelor nika ini kancane kula niku daerah nggih Muntilan apa pundi kene daerah Bludung niku. Gini ku nandure ngoten niku Bu. Nah, kelor niku nyuwun ngenjang niku dipencelas mau dicek lagi urip. Nah, temenan ngen kanca kula asli Bu. Pekarangane tanduri kelor ngoten niku didol. Masyaallah bareng surip niku didol. Sombangun omah. Nggih to, tumbas mobil. Ning ya sak pekarangane ya adol pancen. Bae langsung alah panjang Kiai Edan. Pancen mau dicak. Liyu. Wis arep-arep rono wae ya. Adunake Kiai Edan ya karo kula. Pancen. Lah maksudnya kula kan ora kena iri karo sugih tangga ya to Bu. Ngono mula atine didandani kok Bu kok. Gaweke lagu saka Jawa Barat iki lagu sing tak senengi niki. Niki kan sing viral ya Gubernur Jawa Barat iki. Sing jos niku sinten Bu? Kok do ngerti to KDM lho. Asem jangkrik tenan kok. Ora karu-karuan. Yo, gawe lagu Jawa Baratan, digawe lagu nek Jawa Tengah kan dangdut, Jawa Barat apa Mas? Jaipong. Tombo ati akan limang warnane
mbok nang kene kan bagane keplok barang. Urusan kawit kapan ana bagian keplok kuwi. Wong kondo nyanyi malah kok. Iki jawab limang warnane ngono. Ya Bu ya. Malah sing kono mikir deleke nang lambe ngisor. Rada kenang tengu yae. Diminyaki ku bali diminyaki. Nek ora nganggo jelantah. Tong. Nek ora nganggo cukil. Tombo ati akang limang warnane. Limang warnane. Kaya jawaban tenan ya gini suaranya. Maca Quran hangen-hangen sak maknane. Ping pindhone Mbah Uti. Salat miladanane. Allahu Akbar. Salat apa Mbah Uti? Nek dalu takajud. Salat takajud. Etan tenan. Ing dalune wong kang saleh kumulana. Allahumma sholli wa sallim sayyidina Muhammadin adada bidawami tombo ati akang limang warnane. Maca Quran angen-angen sak maknane. Ping pindhone salat lakonono. Ping dalune wong kang salat kumulana. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada Ayo Mbak Bi. Papate dikerwangi kang suwe liman watangira luwe ana salah suci abdi besok lakoni insyaallah muga abdi gamblang. Nggih mungkin nek ati niku pancen tambane ra ono liya mung kono niku. Salah suwijine niku maca Quran, gajal, kala-kala. Nggih mboten? Tenan wong dhewe niku wong Islam. Kitabe suci Al-Qur'an.
Quran. Please, monggo. Sedina sewengi niku ada 24 jam lho, bayangke lho. Mosok mung tek gawe dolanan HP. Mbok yo bar maghrib tekan isya, HP-ne pateni off. Ngoten lho. Karo gue gawe ngriset men HP-ne niku awet. Tenan Bu, kula niku gadah HP niki murah riyen, awit jaman riyen tekan spribere nanti ganti kula. Ning ngene ku setiap maghrib kadang tekan isya kula pateni. Kadang nek mboten pengajian bablas dalu gitu lho bojone. Ngoten, soalé nek ana bojo men aman ngoten maksudnya. Ya nek ora pateni ora aman. Ribet wae kok ya toh. Niki ning awet tenan Bu, alhamdulillah awet, ngoten lho. Maghrib isya niku gawe peraturan, monggo baca. Daleme jenengan kiambak-kiambak, keluargane kiambak-kiambak didamel peraturan. HP maghrib, waktu maghrib sampai isya off. Gawe napa? Yo kala-kala njajal Quran iki dicekso, diwaca. Ajar-ajar nggih mboten? Sak ayat, rong ayat, telung ayat, sak mampune. Nenjang terus ke meleh, tekan pundi ditekuk nenjang terus ke meleh. Ngono lho. Aqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Mbok Quran iki diwaca. Sapa sing gelem maca Quran mongko besok dina kiamat sing ora karu-karuan iwe Quran akan hadir untuk menjadi penolong. Menjadi apa Bu? Penolong Mbak. Tiru-tiru kaya putune wae. Penolong. Penolong. Nggih mboten? Dan Quran itu dapat menjadikan apa? Nurun fil qalbi, cahaya dalam hati. Nurun fil qabri, cahaya dalam kubur. Wis werna-werna lho. Ngoten lho. Kala-kala kula niku jan payah dipul. Apa meneh to, Mbah? Kula niku ya seneng ajeng deres Quran. Neng kepon blawur. Ya wis bar maghrib isya kok ngata-ngatai maca surat Ikhlas napa Fatihah. Nggih mboten. Wis ngoten niku sami mawon kalih wau istighfar kok diwaca. Leres. Niku lho. Lah ning kadang mboten kok. Alah. Krungu. Aku duwe nduwer ngono. Nek ora Mbah Huti tak tantang gelut lho. Ane wong Mbah Huti. Tetep Mbah Rokai. Ngono lho. Iki lasange gemes ya iki. Lho tenan lho Mbah Huti. Ngono. Aling wong boten gajah. Kon maca Quran ngendikane wis kuwur. Kon maca selawat ora bareng-bareng ra semangat. Bareng kon jaring nglakoni dosa, kon maca istighfar. Istighfar. Ya ora patek seneng. Nek maca tanggane kok le khusyuk. Istiqomah jamaah min fadlillah al-Fatihah. Dan niki kresane ibu-ibu cetak niki nuwun sewu lho. Tak lirak-lirik ket wau niki. Nuwun sewu lho. Bibire kan tipis-tipis. A1 kan wong wedok niku anggere muni lambene tipis cerewete sedapet. Niki si aku niki. Tenan lho niki. Nek sing lambene kandel pancen mboten. Nek sing lambene kandel ngaten iki lho Bu. Bibire niku kandel. Yuk pipine rada templuk-templuk. Awake gemoy. Iki sing mboten cerewet. Ning dua blek. Iya blek. Bolerane gendeng tangga. Ya niki nuwun sewu cara jujur-jujuran. Sing cok gendeng tangga kuwi sing seneng gendeng kira-kira wong lanang wong wedok. Ora ana bangsel kok ya. Ana bangsel tak nyeret wong loro iki. Angket mau ki mungsuh terus iki. Lanang. Dijagate wong lanang kok seneng glendeng ora ana. Longko wong lanang kok lamis iki longko. Lah. Ngeten Mbak Uti. Wong lanang niku to nek ngumpul niku Mbak Uti.
Niku paling mau ngerokok karo ngopi. Karo ndongeng kerjaan niku A1. Ngoten. Ning nggih pancen jujur Mbah Uti, nek rada suwi ngoten niku njuk. Napa ora kok gendeng ndongengke rondo pancen. Pancenan. Ning kan demi kebaikan itu Mbah Uti. Dadi ndongengke wah jetake saiki ana rondo nom mesake lho. Ayu tur anake yo ben cilik. Ayo apa? Ha yo. Ning apik tenan pengen rondo kuwi. Nah, kok iso to? Ayo kuwi dadi rondo ki ditinggal sisa, ditinggal mati, ceritane karo sing lanang ngoten lho. Ngoten lho ndongeng ngoten niku. Nek gelem ngopeni jane apik karo niat ngopeni bocah ya yatim. Ning genah kaduse yo teko. Tur kaduse kan ngincer. Jenenge wong ngincer nggih mesti menggagalkan to. Are ana apa to? Nika lho Pak Kadus ndongeng rondo. Allah ora do genah kok ndongeng. Kayak sing lanang yo mati pancenan. Lah nggih to Pak Kadus. Ning kowe ngerti ora? Lah napa to? Sing lanang ki mati ling ngenes. Akhire Kadus kono gopeni nek arep melu ngenes ya. Ngono. Wah ora wani Pak Kadus. Semulane ramang melu-melu, dasar kok tak pandangane aku. Pandangane. Semoga-moga iki bengi iki kala-kala baca salat tahajud, Mbah Uti. Nggih mboten? Takum barang niku kung. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak ngasa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Di tengah malam ada sholat tahajud. Ayo kita bangun sholat tahajud untuk menjadi sebuah ibadah tambahan dan agar kalian semua diangkat derajatnya dening Gusti. Dipul apa Mbah Uti? Kula niku ya kepengin ajeng tahajud. Ning kula mboten saged dongane tahajud. Napa-napa. Berbisik langsunglah kepada Allah dengan bahasa kita masing-masing. Allah ngertos Bu. Lah nek Gusti ora ngerti bahasane awak dhewe ya ribet. Ngene mboten? Aja meneh kok wong Jawa, wong Cina, wong Jepang, wong Londo, bahasa semut kuwi ngertos kok. Ngene mboten? Ndonga, mboten. Dadi ngeten, jenengan sing ayem. Mekah, Madinah niku kathah teng mriku tempat-tempat ingkang mustajabah. Muga-muga niki saged rawuh mriku kabeh. Mbuh umroh, mbuh bulan-bulan ya yu. Mbuh ngimpi, mbuh ngopo, pokoke sarana lah. Aturake sarana, tenang wae. Sik bareng kula ya ora apa-apa. Oke? Nek sing kurang duwite insyaallah tak tambahi. Ya ora ketang 50 maksude. Ngono kakane ya ini ya royal. Lojong diangkrut. Jadi kere. Ya, ning temenan teng mriku tempat ingkang mustajabah kathah. Ngeten paham nggih? Dadi Mekah Madinah niku tempat-tempat mustajabah kathah. Iki kan jeneng masuk haji to. Ning Indonesia Allah memberi keseimbangan. Tenang mawon. Napa? Waktu yang mustajabah. Bener lho. Belum ngasih ono nika nyanyiane demi mas. Demi apa ini? Demi rasa Masya Allah. Komen gitu Bu. Waktu yang mustajabah. Contohnya setiap bakdo sholat itu dungane ya mustajabah. Dalu jam 1 buku subuh ya mustajabah. Ngoten lho. Bar subuh mustajabah. Jumatan lah wong lanang-lanang timut-timut Pak. Nalika khutbah nika rampung yo ajeng khutbah. Mulih kan mendel nika tengah-tengah. Nika wektu mustajabah. Damel donga niku. Ngoten. Ning ya senajan anggon wektu mustajabah nek donga niku nggih sing setara. Ampun ngawur nek mboten setara nggih kesembadane nggih angel. Wong durun jedak kok ndonga ya Allah. Malam hari ini hamba bertahajud ya Allah. Hamba ingin sekali punya helikopter ya Allah. Kowe ora waras. Wis garis miring gemblung ngono mawon.
Lah njok upama duwe kan barang go gawe ngurake gendenge tangga. Mbok nawarin gitu. Hamba ingin sekali punya sepur ya Allah. Ya ngene meneh. Ya ora bodo, ora beda nun sewu nggih nun sewu tapi Mbah Uti nggih. Saking gandrunge Mbah Uti upamane kok bengi ndonga ya Allah. Kula nek keling anak saya itu kok deg-degan ya Allah ya. Kaya-kaya kok kula cinta ya. Ya. Ayo ngeri. Muga-muga kene saya kersa mayuh kula ya. Ayo nek tuwa ya men dopeni lurahe. Ora ya kaduse. Nah, iki donga niki kudu disetarakan. Lanjut donga sing paling istimewa napa to Mbah Uti? Jane mono ya sapu jagat niku istimewa. Nggih mboten? Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma. Sing nomor 3 napa? Wong saleh kudu megelang niku wah. Pepunden-pepunden dhewe niku kathah. Sing pun seneng-seneng ziarah diterusake. Yuk sing dereng seneng ya ampun lindamel hukum secara ngawur. Oh. Dadi ngeten, wong damel hukum niku kudu ngerti isine atine wong. Nek aja ngukumi lho maksudnya. Niku kudu ngerti isine ati. Aja saka kadoan kan. Ora seneng ziarah nek sedulur sing seneng ziarah kae. Gak ontak-antuk nang kuburan kae. Gak njaluk karo kijing. Ngawur sampean kan. Kaya kula ziarah niku kula ora arep njaluk karo kijing, ora arep njaluk karo ahli kubur mboten. Dongake nggih mboten. Ngoten niku nek njaluk ya tetep karo Gusti Allah. Mboten. Kula asring seneng angger tak urut nek kula soal tak urut lare-lare contoh niku. Joko ngadi wangsa. Nah, wis bengi ngoten niku njlingker loro wis ketara. Wis ora apa-apa, dadah. Sampai ora didosa. Lunga loro meneh lunga tak rampungi meneh. Maksudnya pengajiane ngono lho. Pokoke kula tak criteni kok kula nek ngaji tak jabat delok-delok. Ngasih lunga 5 berarti 10. Lah ning menan kene ana. Kula tak urut Nabi Wongso, Mbah Nur Muhammad, Sowan, Gunung Pring. Ngene mboten. Dalhar Allah yarham medun. Mbah Mat. Ngene mboten. Pesantren. Wah. Bablas Garjo cus. Ngaten lho Bu. Ya nek rombongan bar Garjo munggah bablas wes. Ampun kebablasen tekan kopeng. Nek kono ora ono sarean nek pesarian. Dadi dhewe-dhewe iki lho. Nek kono pesarian kata ono 200, 300, 150. Ya nek sing 400 wis kanu banyune anget. Besok oleh sarapan. Apa? Wong kene iki peneliti kaya. Sing marani sapa? Juru kunci kok ya. 400 sesuk oleh panganan. Sego goreng ora enak mangkat. Asem tenan padane tirik wae. Mangan sego goreng mangkat. Wis. Aja bablas. Ngono lho. Tanjung Medun ser. Niku Allah yarham Mbah Mangli. Cocok? Mangli bablas medun Sunan Geseng munggah les cus biasane kula subuh dumugi nggih Mbah Sirot Payah. Wah atine Kang ternyuh sulangku khairum minan nar sepuh-sepuh rupiu santri sepuh itu mutiar sing sepuh itu jamaah sing nomor loro atine rupiu salatu khairun minan naum. Ayo nek mangkat ini nek jetak ini termasuk apik Mas. Ono kene udan subuh ngoten salatu khairun minan naum dua mal butuh wah loro
Wis rampung subuhan tengah jam nika lho sing kiwon rika iki lak wonten bubur pagi. Mam bubur alah 10.000 komplit yuk. 10.000 arep. Padang bubur lanjut mung rada ramyang-ramyang munggah tertidar ngono apa salaman karo kanca-kancane. Oke. Ketemu bolo-bolo. Bapak, lemune bapaknya teko. Asal. Nek aku bapakne kan ya kepiye. Njogo kan dadi apa? Mosar dadi selir tak. Dimungsuhi. Akil bangsa. Pun begitu mudhun rampung unduh wangsul turu. Ngoten, Pak. Niki arasan niku atike seneng tentrem. Ya, syukur bagi diri Mbah. Allah yarham Mbah Hamid Kajoran. Megelang niku mbok durut sewengi kadang ora rampung. Wong kula kadang mantingan barang asik cok ora kambah. Mula wingi dalu kula pemantingan suwan Mbah mantingane ora suwi ra suwan. Iki bahasane. Nek ibu jutaan iki termasuk semangat kok nggih. Ibu-ibu ada ngumpul. Ajeng ndak pundi? Sowan kiai. Waduh, mantap wis muga-muga pikantuk barokahe. Kiai pundi to, Bu? Kiai Langgeng. Wis ora cetha meneh. Tuwa-tuwa. Nah ngono ki apik, Mbak Udi, apik ngono ki apik. Kiai Langgeng. Ya numpak becak kae lah air. Karo camuk-camuk ngoten. Yo putune kon moto. Kiai Langgeng, guys. Please, guys. Au. Ora cocok. Wis muga-muga atine iso ditata Ibu nggih. Durung ki Srai Jail Metakil bilangi. Yuk, ku kasih sebuah lagu untuk apa menghilangkan Srai Grenti dan Jail Metakil. Sungguh takkan ku biarkan jikalau hatiku ojo ngantek dadi nengi wae lho akan menyimpan rasa dendam dan iri. Buang iri terpisah buang. Karena hambamu sadar hidup di dunia ini hanya menunggu takdirmu ya ilahi. Yuk. Malam hari ini dengan tema halal bihalal, ampunilah dosa-dosa hambamu, amin. Dan pula
Soli amin. Oh, sungguh tak kubiarkan jikalau hatiku ini akan menyimpan rasa dendam dan iri. Karena apapun sadar hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya ilahi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, Ya Habibullah, merindu umatmu mengharap syafaatmu. Ya Rasulullah, Ya Habibullah, Ya Rasulullah, Ya umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Bapak Ibu rahimahullah, sadar bahwa sesungguhnya aku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin kita di sini terus. Ya Rab, dongo apa? Jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Jika ada umur panjang, kita bisa berjumpa kembali. Semoga tahun depan dapat berjumpa kembali dengan keadaan yang bahagia. Justru kok urunan meneh Mas. Jolali do usul kiai kai wae. Kai wae. Di ruang kepenak wong yo bagus. Jika sebenarnya hati pikiran aku Mbak Uti ingin memeluk gunung, tapi apa daya tangan tak sampai. Ini badan semoga bersambung lah. Kapan-kapan wis toto-toto nyeket-nyeket rampung. Iki sing terakhir donga langsung apa wonten sing bagian donga piyambak nggih panitia mau nggih. Terus pundi Mbak Uti? Wah, iki pakem ora panitia. Halo. Wong wae ora patek mireng langsung. Estu tanggung jawab Mbak Uti. Yen gur masalah langsung kan gampil. Maksudnya kan dongane njuk hitungane ajeng lemburan apa. Maksudnya kan mosok kabeh wong borongan. Ya tidak apa-apa. Demi pepunden kula Mbah Uti Mbah Akum, kula tak ndereke dawuh Mbah Uti Mbah Akum. Kok ndonga kok? Yuk. Astaghfirullah Rabbana Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafi'ani amalan sholihan. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin Allahumma ya sholli wa sallim. Allah, ya Minal awalin wal akhirin wa sahabat ajma'in. Alhamdulillah alamin hamdan syakran ya ya Rabbana lakal hamdu ya Rabb kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana dhalamna anfusana wa lam yaghfir lana wa tarhamna Rabbana la tughfir lana Allahul hadirin Allahu syahidin. Allahumma dhalilna bil syukur wa ya Allah. Hamba memohon, hamba meminta agar semoga masyarakat ya Allah linangku masyarakat wonten ing mungkin ya Rabb alam wonten panjenengan sedaya berkatut paring tambah rezeki kang manut manfaat jembar rezekinipun panjang yuswanipun
kanthi kagem taat dhateng panjenengan ya Allah, ibadah dhateng panjenengan ya Allah. Allahumma barik lana fi umrina ya dzal akhirah wa afina dzal akhirah ya Allah. Allahumma sya'alna hal karamati suruh amwalina wa darajuna Allahumma tamma nikmati wa barakatuh sallallahu salim adada ma khalaqta wa qadaka wa ma'ita amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Alamin al-fatih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Maka